Rizal Hersta. Kasuwun dumateng Bapak Duko. Kula bebet wonten ing sasana pawiyanan. Bapak Duko, yuk. Kanca cemrene yo iki lo jaran tanjomo. Sigrak jogetane tansah anuju prana. Ra ketinggalan uga kreasine laras kanendra nyata-nyata pancen oke. Oke kanan kiri mripate bilang milik. Segera jogetane dan saat tujuh protes. Oke, ane sesudetan. Bener ta Jal? Yo. Oh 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 oh. Kinjol anak bolo. Oh. Bener ta Drong? Bener ta? Cuma tengarsanipun Bapak Duko, padukuhan sawah, sumangga mlebet wonten kalangan Bapak Duko utawi Bu Duko sumangga. Hei hei ya. Oi, hei ya. Bu Duko Mbak. Yo. becike lah aku gumun kaya kuku lan satelit seputerno golat pijak nakai mapare mabur cecer ceran sebelah ayo Bu Dokter aja